terus. Hah? Lalu apa? Kan ngomong wis mangan peyek. Oh wis mangan peyek. Sik. Ya kok mangan peyek? Apa jenengan iki pirsa nek kene iki enek peyek? Nek rasul kok kudu gawe peyek? Oh. Dadi nek rasul heeh. Jebule iki kudu gawe peyek. Wis sambut peyek. Jenengan iki bola. Lah telasmu. Halo, enak peyek saking panitia. Wah, selodok. Ning kono kae iki wis dintekno patek separo. Sing ndi? Lah iku mau kena Bras, lah terangane jenengan iki wis gasepi lho nek kono kae. kowe kok diselek ora mudeng. Wis gasepi to? Lah dene kok jaluk. Lah wong kari remukan ngono gene. Kok ora? Kowe iki lho wis Kita mati ke ora nek ngomong ra. Dene mau takon peyek.